Lipur ugi tumrap para rawuh para tamu ingkang nembe kiwala rawuh ngaturaken wilujeng rawuh mengga rawuh panjenengan sedaya sinambi rahapi sugata kang musya keparang lumadi. Pamundutan nangka kalih iki mau ana anggi-anggi orong-orong Pak. Ya lagu rada suwe iki ya. Yo diajeng handayani. Wong ayu, ayo. Permintaan ada angga-angga arang-arang ya Mas Sus. Permintaan dari siapa? Saka kakung ngono ngarep kuwi. Oke, dikasih yang punya angga-angga arang-arang. Lumantar New Metric. Aku tak ngepek aku suwi ora nyanyi. Aku yang ngepek wong ya lagu sudah lama terpendam. Dasare sing anyar lali sing lalawas tambah ora kelingan. Berarti apa kuwi? Semaput. Dikasih yang punya angge arang-arang. New Metric. Yo. Warga video syuting. Banyune moto aku nangis ketiban rondo rondo tak kira prawan barang tak kawin anake sak kandang Pancen aku wis rondo rondo tuwa anakku limo nanging aku sih ison diwolak awale koyo goreng delo masa randane omong duwe anak segede kingkong angge orang-orang ora melok gawe welo momong anak limo akeh mangane penting mbokne penak rasane umpama rondo anak limo mending ya ora apa-apa. Ya. Eling jaman semono wayah kawin nanggap bal-balan rame tenan nganti sing delok akeh sing do pingsan ambope akeh tenan entuk duit karung-karungan iya sing entuk nganti sing enake sakandang pramono padha wae nadyan omong ijek ana lenge rondo anak kopo anak ono gede saking kong angge orang ora melo gawe melo momo entuk rondo anak limo kumpul bareng turun ning kloso angge orang ora melo gawe melo momo entuk rondo rondo randane omong nadyan
rondo penak rasane. Ora klop blas. Gur mulek kae. Ayo mulek kae ora tekan-tekan gone dintenteni kok.